Còn có xe nữa ở trên kia cơ. Nói. Nói.
lebih. Ini kayak teko anu iki, teko gendongan daerah sawah-sawah kan lebih kayak ya. Ngil sinyal. Aduh sinyal hilang. Coba mati sinyale. Ini teko sawah-sawah anu lho paling. Sinyal hilang. Aduh ndak. Aku yo ngalah gak sih? Kurang. Kurang iki. Sawah-sawah kono lho iki sini. Jadi omongi ya guys.